Adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Iki kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe. Woko arep piye? Mati dening Alungkala dibano legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana butuh kuat nadai kaya Alungkala kaya Nenggala. Dik daya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Tapi ya iki sing tak ndelke kowe Alugara kaya Nenggala ora temowo. Liyane tipu saka apa liyane? Ak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu apa wadake bendho. Kuku. Ah yen ngono dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa? Lupute ora ming Punta Dewa tok. Lupute apa meneh? Punta Dewa ki wani nganggo gelung keling. Mengko gegelung keling ki mung diagem para brahmana, para pendhita, para resi ingkang kekuatane utawa uripe wis sak traju sak jat babak kawan para dewa kaya ta. Eyangmu ing Ngetal Kandha, Sang Resi Kanwa, Sang Rama Parasu kae kabeh kanggo gelung keling. Ning Punta Dewa ki dudu brahmana, Punta Dewa dudu pendhita. Lah kok kanggo gelung keling? Kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Punta Dewa mau. Sing gelung keling Punta Dewa kuwi Kunti Babu. Kena apa ling luputke lagi saiki? Kena apa ora biyen-biyen tok dawi supaya ngelukar gelunge Punta Dewa kakangku. Cetha yen to Dewa mek bakal gawe Wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen to Dewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli goleki keluputane para Pandhawa. Mula Kang Sangga iki saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah wah, jan iki mau wis arep kasembatan Mbayong Puntadewa merga ana Werkudara lak kok dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene. Ngene piye? Sing mangkat dudu Puntadewa. Lho, kok sing mangkat dudu Puntadewa iki piye? Sing mangkat aku. Kok sik ta? Sing ditimbali iki Puntadewa. Aku tak takon karo kowe sing teko kene Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada iki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takon karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe iki mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ha, ulun kongkonane Bathara Guru, wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya udu Puntadewa ning Werkudara, wakile Puntadewa. Modar aku ora. Wah, lah bocah kok pintere kaya ngono lho. Wah, jan. Lah terus butuh aku sing mangkat. Bulun mboten namung Kakang Mas Jodipati ingkang bidal nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Wela. Pukulan kula ugi dados wakilipun Koko Kakang Koko Prabu Puntadewa. Kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa pukulan. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo. Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong papat iki membengkak biaya kita kandhani. Wah, gelem apa ora? Gelem nek ora mampir-mampir lho. Bayo aku sagu. Nggih, kula sagu. Puntadewa piye, Nger? Kula namung jemurung dederek kersanipun kadang-kadang kula, pukulun menawi telo kadang kula Werkudara. Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayahipun Darmakusuma, kula namung kantun dherek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Bermara remangos wamyong ambrengeng kadhi karunaning kaswase yaning marga memalat kong ing oh ah kencang warudaya pak pak pong pak pak pong bebel kali cedhe sapa sing gawe. Nek nak pikir-pikir ya bener Werkudara kok. Iwang pikulun Jatimurti utusan lan panjenengan ulun miji lan wiswaning Puntadewa. Ulun minangka dadi dewa wakil, wakiling sang Hyang Jagat Giri Pratingkah.
Mula ya bener yang Werkudara kuwi dadi wakil ing Puntadewa. Wah, sing jeneng wis adil. Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun Bungulun. Ya wis. Yen pancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa padha nggunakake panglemunan aja nganti kasat mripat metu ning sanggar pamom pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Oh, Narada hakeku ayo tak dherekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadanging pun Kakang Nyai Werkudara Janaka lawan kembar. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sediane. Ora kowe jane iki ndek karep apa to Werkudara? Dudu urusanmu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe, ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya, wis sakaremu, sakaremu. Wis, kepenak nggon kita mampan ning sanggar pelanggatan ya Darma Kusuma. Ulun budal makayangan kan Werkudara Janaka apa dene kembar sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Iwang Adi Pukulun Narada. Dhatan katingal lampeng Sang Hyang para Pandhawa nderekaken Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Pikula Narada dadi melang-melang penggaling Sang Nata Prabu Darma Kusuma kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang panandhine sak mangke dhatan mobah dhatan musik tasih lenggah wonten pelenggan Nata ing amarta Prabu Puntadewa kocap ing mapan wonten ing sak jawining sanggar pelanggatan ingkang tansah midhangetaken sabdaning Jawata Sang Hyang Pikula Narada nenggih garwa ing ngamarta putri ing pancala Sang Dyahayu Wara Dropadi dupi mulat para kadang sekawan binoyong wonten ing Kayiwangan nalika semanten sigra mlebet wonten ing sanggar pelanggatan Sarwiya Tawang Tawang tangis kagyat nate ngamarta Prabu Puntadewa wau. Yutomo ngambar arum ngambar arum sangkusumo ngong kembrang-kembrang yen nganti ko garwaning pun ngakeng
Nyai Woro Drupadi gawe kaget penggaling pun kakang dene sira tumuli mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asal tawang-tawang tangis. Yayi ana wigati apa sarta bener biatur apa sira dene ngrungkepi lawan pepadaning pun kakang ing amarta mara diage matur ingkang kanthi pertitis Yayi Woro Drupadi. Sinuwun sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya padha prapteng delan boten nginten babar pisan. Bilih mekaten lampan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan. Kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar. Binoyong wonten ing kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giripati. Kena ngapa sira matur kaya mengkono, inggih kula badhe munjuk atur. Ujaripun para kathah sami nyebataken yen to pendhawa menika antiga sak petarangan. Setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken. Setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela. Namung nyatanipun unen-unen menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Dene paduka mentala dhateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar. Binoyong dening Suralaya teka paduka mboten derek dhateng. Tindakipun sanggyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pun didunungipun manunggaling para Pandhawa. Ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dhateng paduka Sang Nata. Menawi sak mangke rayi-rayi paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giripati. Agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka menapa paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang paduka sinuwun. Eman temen dene kuncaraning nalindra ing amarta Prabu Darma Kusuma namung kandhek dumugi semanten. Teko paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang paduka. Mangka Werkudara Janaka menika anggenipun tresna kalian panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun. Negari Ngamarta menika anggenipun babat Werkudara Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet. Sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih mboten kepingin dados nalindra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani. Nanging sabab menapa ingkang rayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pundi raos kamanungsanipun nalindra ing amarta Prabu Darma Kusuma jelek dadi buta Sang Putra Dewa. Drupadi nyoto kue putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurkaning Puntadewa. Bener kowe cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teka dulurku papat diboyong marang kayiwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalindra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adiku papat. Wohohohe latar. Sungsang bawana balik. Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye?
Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok. Nek wis nesu kok njur lali. Jaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariyo ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah neng kayangan orang balik ke hadiku papat. Oh, sungsang pawono balik kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mau. Nesu. Woi lada. Bejo tiba no ing karpet. Mula ora ngrasake lara ing dewane lekane aku. Dewa Narpati tuwin ares Wara Kresna kalangkung ong kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi ong Gatotkaca. Wonten timbalan ing adawuh. Antarja, wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak Di? Antasena, piye? Mbone tak timbali iki padha karo kakang-kakangmu iki lho. Owakmu Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak Di? Lho, ora penak to? Ora penak, ora apa-apa, sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndorowati ya piye, Di? Karo bapa Janaka ya piye, Lek? Kuwi wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Dipresani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nelok aku Pak Diki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca, wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen panjen anakku pringgondani ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura, wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Po. Antarja. Menapa malih kula? Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi.
menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatut Kaca Pandhawa menika tresna kalian Gatut Kaca timbanipun Antarja. Mila menawi Gatut Kaca kemawon boten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iya. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora enak perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma. Bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nuklas, dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Dhe. Ora usah dadak nglumpukke Kakang Garukaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netroe malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandake nek ketemu wis rampung ki? Ayo minggu nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa, dosa dengkulmu mlecet. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyebarake karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak dikepen ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak dikepen ngerti tenan, mengko aku tak ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kusi iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah gen bumine? Lho, wit-wit tok teng krosa iki ana apa Antasena? Iki ana apa Antasena? Kusena, dirembuk. Iki nanggap jadilan. Lah kok ana buta gedhe banget mongko jebol sanggar pelanggatan Negara Ngamarta. Mongko opundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan Negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae petana takon ana Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng karo butone Gren Sumana kok sampean mau maju. Mbok yo maju sik. Lho, sing sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki kowe wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora semboto karo le goreki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nanti kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo. Jalu pamit, sing hati-hati Kang. Jeneng aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan Negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa. Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatut Kaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ana ing ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Adar. Yen banjen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le.
Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati derek aku barat. Kakangne ora trimo. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Hoi kakangne Gatut Kaca jeneng Montorjo. Ora trimo wong atamu Pandhawa tak pateni lak untal dadi seni-seni ing wadhuku. Ora gelem balekke pun dening Pandhawa. Bali sugeng ning alam Padang Trimontorjo. Bila pati sedaning para Pandhawa jajalan wuh lakon sembur melonyo awakmu barat. Dasar keboro nyoto. Sopo kowe? Kowe wis ngerti araku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan iki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to? Ora, ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane ning lirih wae. Sampeyan Pak Di Punto Dewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nah, segede semuanya kuwi sapa sing ngarep ngendhake kamurkaning Pak Dipuntadewa. Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Di Darma Kusuma. Iya. Pandhawa nang ndi? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ha nang ndi? Monggo kowe tak ceritani. Ora sah wedi mengko tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Are ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pak Di Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak Di, ketiwasan Pak Di. Antasena tiba kowe. Pak Di ketiwasan, Pak Di. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nang ndi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggondodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arek ngetokke piye dadane didak kok? Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijayan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ra iso ngomong.
sesek dadane. Kowe kalah, ora meng kalah. Lek ku sengit kok dadak sumbar. Loh, sumbar we. Ayo. Aja meng kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku tak suwitani selawe taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Loh, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Loh, ngomongi ngayel ora. Muni piye? Ae sing gerange kon tekan kene. Kon gawa Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Kene tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Poso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Eh, buta pengen tinjung akhirat nyawang tantang ana rata matur Prabu Baladewa. Ben. Kowe gedhe. Apa demek kowe biworo? Gedhene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu ganti karo gobongku Nata Mantura Prabu Baladewa. Sopo? Lek nomor depanmu gak ana gobokku Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nalih Ndra Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Hm? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kon tekan kene. Kyai Alugoro, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru sawet taun. Cangkeme sapa ngundur iki? Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo, tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinjau akhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Dan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro kanggo nyelumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jancah kocelok tenan. Buku arep piye? Mati dening Alugoro. Dibakno legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana buta kok kuat nadai Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Dik doyok liwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Lah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro Kyai Alugoro Nenggala ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Buku arepe dhek. Pendhawa menyandi. Pendhawa lak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah sama ora ono sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah sama ora ono sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adik Kuntorowati iblis anak. Minggiro,
patenane butane Dimas Mikro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena kan ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelane lahir tok ning batine diasah nek keprigelane lahir kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin oh kuwi gampang diblithuk karo wong. Tegese piye Dimas? Dimatke sik sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Wis diomongi kok. Sopo Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat lho. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke. Oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omongke. Nek ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakde wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgiri Nata. Lho, wigatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh lah njaluk kosek-kosek. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane ning kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen Antarja, ngamarta gawenen tentrem sarana kowe Tunggunegara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene tak nggone gulung kayangan lekane ngati. Arepa piyaine meneng. Arepa piyaine iki ra tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pakde Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedhene ra jamak-jamak. Iya Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora menggasah kepinterane lahir tok, ning ngasah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to Kang? Iya. Ora ngontor jo barang kuwi. Le didaya didaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggure mun nesu Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja bangep-bangep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane ki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungsa kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok neng ndi? Lali aku wis suwe banget kok wis. Mula ayo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darma Kusuma. Iya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping Samirana dom sumruping banyu telik Mangindrajala. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwe-luwe aja nganti ana mungsuh ing kemarajal saka selaslane garu. Iya Dimas. Ning apa orang langut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma. Monggo Pundhen Pandhawa diboyong menyang kayangan. Weh, kowe ora ngerti tok. Ayo, tak kanthi ning arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya?
ya udah nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Ya di masa kuming pari manut. Ya Kang, nonton ora Kang? Nonton. Yo. Sringastina Maha Prabu ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina Nata Prabu Duryudana dupi midhanget pawarta bilih sanggya para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan datan kantun sigra nututi manjing sanggar pelanggatan negari Ngastina parandring mangke panjang kaning Nata Ngastina kejawi amung damel sarana pejahing para Pandhawa Risa juga nedeng lenggah madaning sanggar pelanggatan sinebo ingkang paman ploso jenar Raginopati Haryo Sengkuni datang kantun sang begawan Durna miwasawat alami sanggya para soto kura wandir madaning sanggar pamelengkan nalika semanten dupi mulat rawuhipun ingkang paman tuwin ingkang bapa ing Sukalima Sigra wudhar ginya mangsa semedi sang Nata ing Astina Prabu Duryudana. Gyamarwani pangandikan dadi kumanguli jeneng pangandika sanata ing Astina ingkang dereng kababaring lisan. Yeah.
Kawan sembah nering ulun kapurpo risang morbeng ra sahanane engkang om nyawa kanang sihing kasih mawe tuko sawekung sa mering delan ing yuan kanang mamuje ngori jengaya kengrot Diwang Sukmono mangadiluwe kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman paman Bloso Jenar dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putra Ngastina dene paman Haryo Sangkuni Bopo Penembahan Durna kepareng sumusul dateng ingkang putra Ngastina wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada anak Prabu Ngastina estunipun kuwatir raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan sasampunipun maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar pelanggatan mongko tumuli mboten medal saking pamelengan ngantos pinten-pinten dinten laminipun mila tumuli kula rembagan kanan kakang Penembahan Durna ingkang wigatos kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu Ngastina ndhengipun ingkang putra alampah topo broto teka kadingaren dene paduka anak Prabu nglampahi tapa brata menapa ingkang jinangka. Lah, nate ingkang bapa ing suka limo semanten ugi, Nger. Kula cumadong dawuh. Menapa to sababipun dene paduka anak Prabu Ngastina mapan wonten ing sanggar pelanggatan tumuli amalampas medhi menika menapa ingkang kajangka lan gadahi gegayuhan menapa? Keparang mbah bareng ingkang sejati dateng ing bapa ing suka limo, Nger. Badurna. Wonten dawuh, Paman Haryo. Wonten timbalan. Kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ingkang dados kegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepingin nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candra Dimuka klunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini lamban mereka ingkang dados sarana Kanjeng Paman Prabu Pandhu mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lajeng kepareng paduka nuwun sewu menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sak mangke ingkang paman
saged mapan wonten ing kasuwargan. Oh nggih, Gan. Menapa lekas paduka ing ngantos mekaten menika nyengguyung dhateng gegayahanipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Hangripun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing kasuwargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula. Nanging panjenengan mriksa piyambak rino panteraning dalu ingkang kula gayuh. Kejawi kula menika saged tonyo murupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi badang. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam Padang. Gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem, mboten badhe jenjem, tuwin mboten badhe jenak, miwah kepenak. Anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ningstina. Mila gandheng samangke Pandhawa nedheng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata. Supados samangke kasendhalo mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi ditelok mekaten cocok kalian menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngestina. Kula saged ngupamaaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun, paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados Nalindra Ngestina. Semantun ugi ingkang bapa ing saka lima, Nger. Menawi tetelo gegayuhan paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyeng kuyung. Mugi-mugi menapa ing dados Pandhawa maduka dhateng sanesipun para Jawata tinampi dening pangwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngestina, saged para dewa anyupet dhateng yaswanipun para Pandhawa dumugi dinten sak mangke menika kemawon, Nger. Baduna. Wonten dawuh. Paman Harya Sengkuni. Wonten dawuh. Mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka, suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng kersanipun para Jawata. Menapa sababipun dening paduka paring dawuh mekaten? Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Manguri. Kadang kula Yai Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten gak unen kayangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah Paman Bloso Jenar. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayo ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyo. Nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan. Kacarita rawing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Bathari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiat nata ngastina Prabu Duryudana wa. Thank you.
Turing Astina Maha Prabu. Maha Prabu Duryudana alon nangandika dhuh arine ingsun. Arine ingsun Werkudara den kapareng kene. Oh, Hyang Sarawu Paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga. Nggak tompo gawe gedhe ning ati kula liwat pangestu ning pon Hyang ing dandang mangure tampan nono ya kula Duryudana. Lho pundi nggih jimat. Pandya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate sengkuni tak tompo gadhe lega-legan ning atiku. Ora liwat pangestu tampan nono. Inggih kula tampi. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Dene Paduka Kanjeng Hyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Hyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen Paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangendikaku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen to dina samengko panyuwunmu sedak aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kawan Puntadewa supaya ditimbali munggah ning kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kono kenal diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ngancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kulup kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semana kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang ngopeng ingkang mbok ucapake marang ngersane Hyang Wing Dandang Mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kapuping Rana Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Bathari Durga ing Dandang Mangure lho, Nger. Pawan wonten dawuh. Dados pundi? Pun disaguhi mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijongko-jongko kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka ali swarga niku ora usah digagas. Panjenengan sampun kirang menapa? Mukti ngawi bawa nyokro wati mbau denda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat mboten kirang bebasan Alindra Sugibondo Bandhu. Sugibondo Alindra ingkang Sugibrana Picis, Sugibandhu Paduka menika Alindra ingkang Abebalaraja. Sinembah dening para Alindra sak jagat. Kasuwargan sampun rinegem wonten ing asta Paduka nalika sugeng wonten ing alam Padang. Perkawis mbincang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula kula nuwun sewu menika petanganipun mbincang menawi sampun seda kemawon nggih. Nggih. Menawi kula mekaten Pandya Bathari. Piye kula Duryudana? Jeneksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing Kayuwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana mbincang sukma kula dados balanipun Pandya Bathari Durga. Ragane Duryudana menggo bancakan para baju barat. Batobat-obat dagat nekseni lho Nger Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina Pandya Bathari ngabdi pun mati sengkuni uga upoto kados mekaten menika. Batobat-obat sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana kuwi ora mung ana ing jagat. Nanging nadyan meneng mrapteng delahan kowe tetep tuntut karo laku jantraning Duryudana. Syukur-syukur yen ngono aku nekseni sengkuni. Kakang Durna, pripun Dewate? Sampeyan sumpah mboten. Ketoke kok mboten ketoke.
Neng ngonten sampean ora lahir batin. Lho, perkara kadonya niku beda-beda dipati sampun ngantos meksa dateng kula. Ora sandal tak mbok peksa Patih Haryo Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih ngestaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko ora mung Puntadewa ingkang ditimbali ana ing kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe uga tinimbalan sowan ana ing kayangan Suralaya. Mula dina iki ngamarta komplang. Ngamarta suweng ora ana sapa-sapa. Ora ana ing lenggah dampar negara ing ngamarta. Mula Kang Sangga kuwi aja nganti ngamarta iki tiba ning tanganing para Analendra sak liyaning Duryudana. Ngamarta kukupen ger, kukupen lenggah ana kowe minangka dadi Analendra. Negara ngamarta lan Ngastina dadekno siji. Ya, istaken dawuh. Paman loro jener. Wonten dawuh. Dinten samangke kula aturi ngetabaken para soto kulawu. Ngamarta dados kesetunggal kalian negari Ngastina diblengket dadekne siji mumpung Pandhawa mapan ning kayangan Suralaya nek nangestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dinten iki uga Mang Budhal ngetapake para soto Kurawa. Jengipun kula nenggo dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora usah dadak walang ati kang dadi penggalimu ya kula putuku cah bagus. Eyang mudhandang mauring bakal ngawat-awati laku ning para soto Kurawa mung bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Ngeri ngestaken dawuh. Kowe ora usah dadak jengkar saka dampar. Ora usah dadak jumangkahke suku ngrembyahke asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan. Apa yang dadi penjangkamu? Mriki ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake laku ning para soto Kurawa watawatana ya Kumbayana. Oh nggih, ngestaken monggo sareng kalian kula Pandya Bathari. Tutilamun katututan
lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runanggono magawiyo gelar ira wang wang ong ngaglah ngger kancang kaya ndo mentang kaya gendewa ora pangling ki anakku lanang Antasena. Heeh, Pak De. Pak De Kartomarmo, yo dasar para nyoto. Antarja inggih, Wo. Kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera rorontek tumbake nganti kaya jati ngarang. Are tindak endi, Pak De? Antasena piye? Wale-wale opo? Lakuning para soto Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Eh, goroh kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen bener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakde? Ya ora. Mergo krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta kumplang. Ngamarta kumplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian, lah kok bener kabeh pambatangmu? Mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali, aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde-pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa ngene bakal mblengket negara Ngamarta. Mesthine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing arep gawe rusak, gedine bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta ning iso bedah dadane Antasena. Wah, ladala. Wah, piye? Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo Pakdemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat tiban tanganmu kene margane Pakdemu. Aja mboko sisi kroyoken Kurawa legane nganti ora bakal tak tinggal ucap. Terus Mas yo. Oh,
Yo. Cocok tuh mbak jebol dadamu. Mene. Maju perang kok malah mundur nih bani makne cilik. Coli man. Coli. Ula sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo, Kakang Cultayu. Jale sampean iku nuwun sewu lambene wong tuwa ora iso digugu. Ga iso muni ngono. Sampean sik ngomongi kula wae nek ngamalto cuwung coba. Ngamalto laono copo-copo ayo podo di blengket negolo ngamalto sing ngumum pe kaya ngeten mau copo aku seko copo seko pandio Betari Durga jan iki mang tilii anak-anak Pandhawa ijik dong geleleng-geleleng onto Cina onto Jo Gatut Kaca Kurawa bubal lula kalu-kaluan Kalto Malmo nggawa tumbak onto Cina kok ditumbak onto Cina sambil meledek kuwi lha apa-apa kok pamel ditumbak dadane ngleleng mawon Kalto Malmo candak tumbake disaut duantil nggon lai blek suarane mak klothak kula wis modal cah kae ngletak candak sirahe jebleske lemah bablas Cultayu sapa Cultayu sapa Cultayu sing cetha to Surtayu lah kene iso maju ketemu Antoljo polo ali Antoljo kowe maju lekane ajeng geleleng man amok culo mlantah jauh mlantah ora ngerti Gadut Kaca teko dhuwur nimbles silah kula klothak kula glangsal jambak sil candak silah kula kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe kula sebabe mesti diuntil gulu kula di apa diuntil diuntir diuntil kul gomunggah duwul banget duncalke lajeng aja nibani sampean oke papan jembar kok iso pas kula lajeng aja mesti kowe nembung Gatut Kaca ambok cumpah
Olah, jeneng wong gelut niku olah ana kok kangcenan. Olah ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak yo aku dunjalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wuh, kula jan ngucap alhamdulillah. Eh, kuwi karo makne cilik kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaken man. Boten sah blengket ngamalto apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalto isih do ulip kabeh. Anta Cina, Antaja Gathutkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antaja Anta Cina. Pun ngoten mawon. Jaman didit 5000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eceh-eceh. Eceh. Estet. Heeh. Engko njaluk aku sing bayar. Nyaman tuh ngapuci, nyaman itu aku tahu, aku lawat di kon madang kabeh berminggat. Asalai kok mangkel aku. Pun, lu jalur sih man. Kali obat. Lo, nih lo diantem gaduh kau timbles menyonyo. Nyo, tambah nana, iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Loh, ini kelerun yang ini gak naku ya. Patih kok cacane kok yang ngono. Ngono kok patih cengkuni loh. Ayo kairin yang ngesak ngono loh. Sopo sing urung maju. Kumatak, kumatak. Citraksi. Gaman. Arep maju po. Suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Aa amuk susu Suramrata, jaya Mrata imbang yen popo-popo padha-padha. Sumbari. Oke. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Rawani. Rawani mergo bocahe ndudundugal kuwarisan. Tutur dasare Antasena niku di ayomi dening para dewane. Mula nek kula musuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liliane Antasena, Mas. Liane Antasena. Liliane Antasena. Antarja. Antarja. Antar. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja. Loro rawani ora wani memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane kula nenek nganti kula wani karo Antarja Antarja nesu wa wadul mbahne kula sak donya dikritke goleki kula kabeh ku kula madang ketemu kula turu parani kula napa mboten gegerisi. Oh iya ya. Lha lha nggih, mula kanggo pikiran nek arep gelut nggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, momo dar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ra wani, Mas. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Mas? Gathutkaca. Nah. Lha lha nggih, telu niku kula ra wani. Ora jane aku tak takon, wani muru sapa? Nenek onten wedok, Mas. Oh. Ana meng wedowe aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang-ngang ki salep. Ora. Senengane ora. Amo Suramrata jejejaya Mrata mamang semiki lan trajake lan. Mungguh no nggawa plinteng tak plinteng kae. Melaku kok yak-yakan. Makne jek disampar sak penake dhewe ora menang tempilinge sirahmu kowe. Antasena? Piye, Pak De? Salam perdamaian. Loh. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku mengelegani mak cilik Sengkuni. Aku didawis supaya ngajar kowe. Ning jelas aku ra wani to. Ha iya.
Mula aku tak etok mrene. Aku tak takon kakak. Karo. Koko. Kowe. Wah, aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet tambegan aku. Santai wae. Apa pancen aku omongane koko. Kaya koko ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke durma gati masa apa? Kakang Garuk Kaca. Tutulung aku tak ketemu karo Gandut Kaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Ngone kebablasan. Lah mumul aku tuntunan. Gandut Kaca kon mrene. Iya. Kakang Garuk Kaca. Heeh. Gugu goleki Pak De. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pak De. Pak De sapa? Pak De Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mung suwe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Ndase no? Piye? Oh, kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Gimeng perkiraane Kakang Garuk Kaca iki rasaku khawatir. Mama tra. Tratap. Tratap ya aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwa. Heeh. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih. Bekti kula apa? Tak. Tak dandut. Ora! Karo Gandut Kaca kok ngerti dandut. Tak tompo. Inggih. Sing nguncalke Durma Gati mau. Kula. Kok iso bener sengkuni? Pancen kula paske. Nah, Gandut Kaca wonten dawuh. Aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus uncalno penerno papapate sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin teklek. Oi. Kakak karo tak gembol maejan, men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didi paske pate sengkuni tak tinggile cengelik. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kaliyan yang Pati Sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan, pendak-pendak ming kongkonan. Njajaluk ngapura, telakku sok konslet. Oh iki. Tu. Tulung. Uncana pasna sengkuni. Hei, kisahkan jauh. Cit. Nan. Cit. Nan. Mrene, Nger. Iya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa? Gandut Kaca, Man. Asli sumpah. Gandut Kaca. Kowe dikapakke. Gandut Kaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula digomunggah. Terus diuncalke, nyonyon ngapura nek tibane bener sampean.
Kose, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki karo ngendi? Iso bledek. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis mlayu ngulon. Kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan. Kowe kok melu ngetan? Ku kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep nibo, ngulon wae ngajeni nibo. Ning kok kaya ana kekuatan sing nggokke kula kok kaya ana bisikan cengel, cengel ngoten niku. Wedhus ya. Asli man, mboten goro aku lho. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih man, gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani dak sia karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek-kakek Pate Sengkuni mesti arep mbah-mbah lesaku. Iya. Nek ra prayitno ngati-ati. Sekon dhuwur clara-clorot bacok mutar. Yang Pate. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ra. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nggir. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang Kula. Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku njaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi rak walese. Nggon bun-bun ya, nggon bun-bun. Men jemblong men modar wong. Menika putra panjenengane sok ora peduli. Aku ki diwanene karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho iki kesaken dawuh. Cit, ya. Oh, ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat mustamat niku ping kula mandat-dadi. Ku kula ngerti papa semon panjenengan arep bales warpora niku ku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak crek. Mungsuhe bendho. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Lah iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso le. Mundur-mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke. Thank you.
pacarian putra lamun kawekasan kawekasan risang geni moyo Wisnu Pratinto ong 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 Kang iya Dimas bener ngendikaning Siwa Darma Kusuma Ngamarta kumplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta. Iya. Mula aja dikendoni. Ayo, kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta. Yen ana klesak klisik ing kawula, ana kekumpulaning para kawuling padha glenak-glenik, perlu ditakoni Kang, duwe karep apa? Iya, Dimas. Ayo. Dipageri sing bibit negara Ngamarta. Dimas Wontosina pun Kakang mung kari manut kalu kersaning sira Yayu Wontosina.